Jare para senior, lek pengen menang 4 angka, kudu marani wit angker. Tapi ning kene kene wit angker. Lah, pun ku ngomong-ngomong dhewe. Alah wis wit opo-opo, sing penting iso tembus 4 angka. Sik. Ketel apa jane iki? Mbah penunggu wit. Oh, kate golek wangsit. Tak kerjai Kula nyuwun nomor 4 angka, Mbah. Sing iso tembus ikingku. Hei manusia, nomor yang akan keluar nanti malam 3, 2, 3, 1. Terima kasih, Mbah. Waduh, HP anyar Oh ya jelas no. Mari tembus 4 angka. Hah? Emang piro sih metu? 32, 31.